Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kami ya, channel Dua Putra Jaya. Di sini mau proses bikin bakso, bisa diikuti. Jangan lupa ya like and subscribe ya, biar Anda tidak ketinggalan dengan video saya yang terbaru. Oke? Porsi undi. Ayo masih siji. Napa? Yo, boleh iki sudah ini. Sing gede kan. Enggak Siti, ya kan masih kayak setumen ngomong aku. Panggil daging boleh Mbak Siti itu. Boy. Oh, nanti daging Mbak Siti cepet dulu. Itu diserang kita coba. Mbak Siti dia nanti. Emang begini. Aku iki ngerekam rapat beton ngarepan kok eneng. Dilebokke kan sebab karo ini kok tak guling-guling ngene apa eneng. Iki bener aku ngono iki. Ora apa-apa ya bos ya. Ora apa-apa ya ora apa-apa. Jadi ya. Gak boleh sampai. Boleh ini semua. Pinten apa, Kak? Mosok, nek wong tak ngene kaya itu dikira terus iki. Nah, angel. Dene sing golek tenan. Rembet e. Mbok sapa? Yo ora kumpul yo nang nggon. Sing nggon ku lek ora. Lah nganu kok jenenge kok. Kali taman. Paling taman iki dikira. Iki. Waktu menikah itu. Napa nek? Resep jeblok bakso. Endi? Iki. Mereke beda-beda. Oh, mereka temen-temen, Mbak. Ono Maxindo, ono Amek, ono GMC, ono apa dua. Iki kae apa bae? Lali. Amek. Merek ada yang kode gitu. Oh. Koncoku ini ning Batang. Jemu Gus Miftah. Kesok Gus Miftah ning anu kae to ya. Ning Batang dan nggo sepeda motor kok ngoyak rono. Pengajian iki ngoyak ya. Bayaran nanti masalah itu. Hah? Bayaran kok YouTube 1 juta. Apa? YouTube lah. Tapi kuwi selama YouTube kan wis akor 2016. Yo maksudnya di tanah terus channelnya kobong nggak gitu terus. Tapi ya gini kira. Jadi kan sekali laku. Mulanya aku nyetos ke siji sik, nah iki kok siji dadi. Nah siji kok dadi tuku HP meneh kalau ora nggih di channel telu kok channel Dua Putri siji, Dua Putra siji. Siapa? Dan kudu channelnya aja mlaku siji nek siji tok. Masalahnya kaya sponsor isi. Nggonku videone 300.000. Yo. Ki awal-awal ya muni ki biasa, nek ora muni yo. Nek ora muni yo mati. Tidak dari ganti anakmu anu cek protek ya padha wae. Dandani wae apa ya ape. Boleh. Nyapa. Di wong enak wong bok. Geger wae. Wong ben wis durung ngono. Geger.
Sing wis bayaran ki sajane kolis. Kolis kudu wis belum mati bayarane ngene. Kolis dhewe kolis dhewe tersembunyi ora ngerti lek iki piye. Pek kudune ngene ora ditekoki we gak bisa kancane ora bales iki padha piye ngono iki ora bales iki. Padha wae. Dekorasi kok akibat kekorban. Nah ikan ra ora yo turun kan. Nanti kan anak. Sing iki orang maksudnya kan nak pas aku ada apa yang botol botol kan mau di HP nak kan mau SMK nah pas aku kan jelas ini orang ini pas aku ini kopi gini diambil uang itu jadi tetap positif mungkin diangkat dapel 3 kopi kopi di perjuangan kita kopi diangkat tapi orang-orang nyala diangkat jadi
orang kita rata orang mungkin diangkat kita yang mungkin yang belum nanti kan diangkat jadi perjuangan harus bisa orang ini kok bupati kok bupati jadi kan dia memang diangkat dan itu belum Jadi kalau pasti tidak semua yang sukses itu orang yang buat apa saja gede-gede urusannya gede-gede ini urusannya bakso lagi gitu ya kali bisa di Ya udah, ibarat ambil jalan
kamu usul. Usul keren. Jalannya kutunya mbak kan kutunya kanan kiri, nak kanan kiri pak ya udah. Sing ndi? Mengenai pak mau ya. Masa ada mbaknya gampangannya sebelah tanto. Dia rento masih tanto. Kutunya kanan kiri nak jalan. Yang pertama bisa kena ngono, warna gelombang ngono. Lah iya. Ini yang protes ya. Yang protes ya. Anda usul-usul mas. Aku lupa di film apa. Usul-usul jadi Malah anak kamu aku. Mau sore. iya. Aku yang penting kalau di karena orang kalau makan, nanti kalau lagi
Kim. Iki wis 24. 24 kudune